subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maning nangaring channel Ari Sohibi. Ya, sedurunge nonton aja kelalen sing kurung subscribe, di subscribe, di like, ditonton tekan rampung. Oke. Nah, siki aku arep review gon kerjananku kali ya. Gon kerjananku ya nangaring tiga raksa. Nangaring kantor Serikat Buruh Gartex cabang Tangerang Raya. Nah, jeleng bae ya. Nah, ge kantore ge bro. Ge kantor Serikat Buruh Gartex Tangerang Raya. Jadi nek ora ana kegiatan nang jaba aku nangaring kene ge kantore. Oh, kaya jeleng kae. Ganteng kan ana gambare Pak Ganjar Pranowo. Fotoku ya anak kayak dipampang kayak nangering kana kayak sampingnya ana toko roti Inti Bakery. Jadi nek potongnya kencot ya bisa tuku kayak nangering kayaknya kayak toko roti. Terus sebelah kanan juga ana Indomaret. Jadi gue ya strategis lah nang kene lah parkirannya ya mbak. Kayak deleng benjerone ya. Ini ngantor nangkene wis kurang lebih patang tahunan lah, arep patang tahun ki nangaring kene, bro. Oh. Anak iwil orang nggo klambi. Mantan berantakan gone. Apa ya, komputer ana loro ya. Ini komputer bendahara karo umum kena ngering kena nekar apa ngapa. Nah, genggonku ya komputerku. Ini sabitinan nang kene ya. Ya ringguri ana apa ki bagian dapur. Kene arep ngliwat ya ana magicom. Arep gawe kopi ana elemen pemanas. Ki ringguri. Kene arep asah-asah. Arep masak ya bisa ki ana kamar mandine toilet. Ya berantakan anu isine lanang kabeh. Niki ana rong lantai. Jadi lantai dhuwur iki nggo pranti rapat-rapat meeting karo bocah-bocah. Nah, iki lantai loro. Iki nggo pranti ngumpul nang kene iki. Nggo pranti rapat, ngumpul-ngumpul nang bocah iki nang ngarep kene. Iki urung dibersih. Dipasangin ana asene ana, tapi nek asene dinggup kadang-kadang listriknya anjlok. No smoking. Lumayan lah. Nangaring burine ge ana kamar mandi ya toilet maning. Oke. Ana toilet. Terus ana toilet. Dua pranti adus. Tapi kemanten ora kerawat ge. Ge apa ge? Deleng sip. Apa sih? Oh. Bisa digawe bali ora ge? Bisa dirongsok ge. Apa iki sih? Oh. Speaker aktif cilik.
di komputer-komputer bekas nang kene ana pira guys, siji loro telu papat lima kena lima yang kau sih karena telepon ya anak gue peranti olahraga aja tenis meja karena anak tenis meja sebenarnya cuma orang dinggo siapa sih ngarep dolanan gue aduh anak pring-pring gue peranti biasanya nek gue demo-demo ya anak pring yang gue masang bendera gue nangkanya anak aku pengen deleng ya anak sesuatu orang sih bisa digawa beli ya aduh apa ya aduh isinya kayak gini sih bisa rusak-rusak maning kayak apa dia oke deleng kayak nangaring lantai lorone kayak na tanggane Bapak Tri Pamungkas. Ya kayak gila nggon kerjane. Ki mumpung lagi nangaring kantor ora mangaring jabo ora keluar kota jadi bisa review lah, review nggon kerjane. Ya astagfirullahaladzim kayak stop kontak bisa rusak kayak piye. Anggone pada kepriye kali. Kayak ngesuk dinamiku tinggo, kayak gue neng gue kumpul bocah-bocah, minggu ngesuk tinggo gitu, tempatnya. Oke. Okay. Nah. Aduh.